Budin mentega lur, kayak raw dendeng iki lur, tilik bae ya lur. Isine kaya ngapa lo kan lur. Wite telu ya lur. Cik cilik. Lur, lemai amoh lur. Ya, isine lur. Isine mantep weh. Jos banget isine iki. Oke, banget. Sorak watora ke. Kudune wong lima. Bismillahirrahmanirrahim. Tilik ya lur. Bismillah. Iya, mohon banget. Isine lur. Masya Allah lur. Mantep iki. Wih. Yuk. Wih. Ada mentega iki. Jos. Gede banget lur.